Oke, satu tebang. Yang bisa duet dipersilakan ya Mas. Arista Musik. Oke, tapani iki DP-ne Gongko ya. Siap. Langsung. Yo, aku wis kangen. Cium peraki silakan. Aku wis matur. Meseni omongan matur. Penting sesuk toko beras ora tak anggap penting anak bojo wareg aja monamoni nuturi kaya bunyai ditokno wae yen mandem gelosor dhewe. Bandra, au, Dio. Ya, ya, ya. Cukup ke lelakonku pancene bener kandhamu mergo mendem ngrusak awakku. Selamat tinggal kancaku leren nondugal dongakno kuat mendem kowe ora kumat. Arista Musik Banjarnegara kerja bareng Devendra Audio Production DVS Video Shooting. Terima kasih Bang Ijal. Penting sesuk toko beras ora tak anggap penting anak bojo wareg aja monamoni nuturi kaya kiai ditokno wae yen mendem gelosor dhewe.
lelakonku pancene bener kandhamu merga mendam ngrusak awakku asik wis mari kancaku sedih taniti syukur bakti selamat tinggal kancaku lere nondugal dongano kuat mendem aku wis ora kumat iya asik oke matur suwun kanggo kanca-kanca nyong lagune wis dipinangkani ana Mister